Pamit menyang pasar, jebul digondol wewe. Pranyata sing jenenge lelembut iku anggone nggodha manungsa ora mung wayah bengi wae. Pengalaman iki dialami dening Mbah Udi Putri, tanggane sedulurku sing yuswane wis 60 taunan. Dene daleme ing Sleman Iring Kulon. Rampung nindakake salat subuh, Mbah Udi arep tindak pasar saperlu blonjo. Dohe pasar udakara 2 kilometer. Padatan anggone tindak pasar mung mlaku, nyiras pantes golek hawa seger. Sawise tenggoke digendong, Mbah Udi enggal pamitan marang sing kakung. "Pak, aku menyang pasar dhisik ya. Kebutuhan pawon entek kabeh, Je." Pamite karo garwane. "Ya, Bu. Ngati-ati lho, isih peteng." "Iki wis jam 4:04, Pak. Ning dalan mesti entuk kanca," ujare Mbah Udi kang banjur metu saka omahe. Ora lali lawange dikunci. Anggone mlaku Mbah Udi alon-alon. Nganti sautara durung entuk kanca. Ora ngerti saka ngendi ujug-ujug ing ngarepe Mbah Udi ana wong wadon. Umure sak barake. Rambute diore. "Lek, arep tindak menyang pasar?" takone wong wadon kasebut. "Nggih," semaure Mbah Udi. "Awi, sareng kula kemawon," pangajake. Tanpa wigah-wigi, Mbah Udi anggone mlaku direkatake, nusul wong wadon sing wis ngenteni lakune. "Monggo liwat desa kemawon, rada cedhak. Nanging dalane peteng lan rumpil, kathah wit gayame." Mbah Udi sajak ora sarujuk. Karana kena hawa sing ora sakbaene, wusanane Mbah Udi manut. Lakune ngintil ing mburine wong wadon kasebut. Pangkrasane Mbah Udi mono anggone mlaku liwat pategalan wetan desane sing pancen rada munggah. Nalika ngepasi munggah dalan sing rada ndedel, tangane Mbah Udi digandeng dening wong wadon iku mau. Tangane wong wadon kasebut anyep banget. Nanging Mbah Udi mung manut. Ora bisa kumecap apa-apa. Pas dhuwur-dhuwure anggone mlaku, dumadakan wong wadon kasebut ilang saka pandelengane Mbah Udi. Mbaka sithik Mbah Udi rada eling, nanging ora bisa ngomong. Ngerti-ngerti Mbah Udi sing wektu iku nganggo jarit lan kebaya metongkrong menek wit gayam. Ge awake sememplit ing sela-selaning pang kang cukup rumpil. Mbah Udi tetep ora bisa ngomong, mung bekah bekuh. Pangrasane sarta pandelenge Mbah Udi ing sakngisoring wit gayam sing dienggo menek ana maneka warna jenis kewan-kewan kaya dene munyuk, gajah, kirik, macan, lan sapanunggalane. Nganti wayahe pletek ing srengenge ora ana wong sing ngonangi. Suwalike keluargane Mbah Udi sing ana ngomah padha kalang kabut goleki. Padatan yen mung menyang pasar blonjo wae, jam 7, telat-telate 7:30 wis tekan ngomah. Lah iki nganti jam 8 esuk, Mbah Udi durung mulih. Kabeh anggota keluarga dikon goleki.
ana sing menyang pasar, nusul ing sawah, nanggone sedulure, kepeksa ora ketemu. Wusanane ditakokake marang wong winasis. Jarene Mbah Hudi diajak lelungan lelembut. Banjur digoleki bareng-bareng. Saben papan sing dianggep angker diparani. Lakune wong-wong sing padha goleki tekan wetan desa. Ngepasi tekan ngisor wit gayam, ana swara bekah bekuh. Nalika diungak munggah, jebul Mbah Hudi lagi lungguh sememplit ing sela-selaning wit gayam. Kanthi gotong royong Mbah Hudi banjur diudhunake. Rada sautara Mbah Hudi nembe dijaluki keterangan. Piyambake banjur nyritakake anggone diajak bareng wong wadon menyang pasar. Yen dinalar pancen ora ketemu nalar. Mbah Hudi jarikan, kok bisa menek wit gayam sing kondang lunyune ing masa udan. Kamangka sak ngisoring wit gayam dienggo buangan maneka warna beling, kaca, nanging sikile Mbah Hudi ora tatu. Wallahu alam.